Udah sampai destinasi teman-teman. Halo teman-teman, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan Eli anak rantau, teman-teman. Ini lagi liburan di Bukit Timah ya teman-teman. Ini bersama teman-temanku yang apa Samsung. Ya teman-teman, ikutin terus ya keseruan saya hari ini. Nah, nih. Alhamdulillah mendung, nggak hujan. Jangan hujan ya teman-teman. Susah nanti kalau hujan. Oke, ikutin terus keseruan saya hari ini liburan bersama teman-temanku. Oke. Menuju destinasi teman-teman. Ini nggak tahu di mana ujungnya, di mana pangkalnya. Yang pasti pangkalnya yang tadi. Ini mau mencari ujungnya. Nggak tahu ujungnya di mana. Iki nandi ki. Ke orang kena dipangan gue. Ini aku pokok minggu arep metu. Wis kerja rono sik tambah sak omah wis. Sing penting wong duwike lho. Rono ngetril. Hah? Sing penting kan duas kie. Lah iya. Wis aja libur. Aja libur. Kerja ya nama punggul, nama hogang. Awak nama punggul. Dan dino sliwat pisan. Moro minggu wae nek leha-leha. Budal nang ngene sijine iku untuk siji. Ora apa-apa munggone aku gelem ngono iku. Loh, lah tapi lek kerja ndek liyane kan ya oleh dhuwit kan? Oleh dhuwit kan? Oh, thank you. Duh, nganu ora ditambahi. Wong wayahe iki sing winginane kok dijak. Iya. Paling ora kira kuat mlaku jajal ndek awake dhewe sing iko lorong kemput iki wis ora kuat. Iya. Awake dhewe kan ora kemput iko. Sikile Mbak Rinka ya rono ya. Dhewean. Nekat. Ora, dhek nekat. Nah, dhek kandang kaya medantang. Heeh. Yes, yes. I used to run that. Itu teman-teman. Tinggi kan? Nah, kita mau ke sana, naik ke sana. Masih ada sinyal.
Ayo kita ke sono. Aku kok eling film Cina sing Oh iya lek Cina-Cina aja nih kan modelnya kan ini iki. iya. Oh, ini danau teman-teman. Apa enak boyone ya ya? Sopo ketok susune? Apa ya jerone apa masa sego kok lepet kaya apa ngono lho. Mosok cilik sak ngono iku. Paling enek sing rada gede. Iku enek sing rada gede-gede ngono kuwi. Aku tau ndelok ndek film upin itu. Ya, ambune ya. Iya, jenenge apa? Wah, naik. Mulai menanjak. Wah. Empu ora gas entek iya. Loh, gede-gede, Mbak. Apa sih? Uduk. Saran ah. Seje, Mbak, uduk. Iya betul. Wah, naik gunung. Duh. Hah? Iki rasane mlaku ngene kaya bokong ning mburi ya. Rasane bokongku ning mburi lho. Gini iki ning kampung ora enek kan? Yo ngene iki lah. Lah, memang tiap hari gak iso guyu. Lah apa? Siapa yang ditangisi? Nangis si Palestina aku. Mbok temen. Ayo turun Pak, ya wis
Wah, lah bokongku nang mburi lho. Mau sarapan nasi lo. Mau sarapan? Roti iki mak sitok. Sarapan aku pas. Mang sarapan nasi lemak. Nekat. Ayam pun bakso ya. Bakso nanti. Dan bakso ini lapangan eksib. Oh, ini stadion. Nah, eksib deh. Sing kan itu enggak. Oh. Apa wis tau ngombe banyu kocahan? Hah? Ndak, apa kirane tau ngombe banyu kocahan iki? Soalnya kan tahu anak banyu wisian Mbak. Aku belajar itu dari kamu. Tahu. Rumah. Gara-garanya nanya gak muat terus dulu. Aku yang enggak tahu. Oh. Aku enggak. Dia pas SD. Hukumnya kan dia kan apa gini? Kelompok ikan. Nah, mari alasan itu kelompok lah kok boleh kan guna bersambi. Mari kan mak kan ketemu gitu. Oh, tibae sama karone ning selipok. Kaya nek seprapate arane. Kaya nek seprapate selipok. 11 kilo kan saya. Heeh. Lah iki ada teko. Ndek kan kok. Aku seru. Aku mungkin nek dibalani gak ada ya. Dibalani barang kaya ngono kok kaya. Ya, sampai kan gini ngapain gua. Kerajaan dan tinggal enggak. Wah, sampai tujuan. Let's go. Udah sampai destinasi teman-teman. Yo iki tujuan utama. Loh.
Ayo. Tongsi selanjutkan. Ya, pergi ke shopping center dan Oika ta. Iya, vlog sweet. Nama aku Mepel. Annyeonghaseyo. Teman-teman, ini sudah di destinasi teman-teman. Jauh sekali teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih yang udah mendukung channel saya ini ya teman-teman. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Ikutin terus keseruan saya di video selanjutnya. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.